deng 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 gundul pacul-cul gemblelengan pati iya muncul gemblelengan suwi ora olahraga. Terus wis kira-kira anake 3 abad ya ora olahraga. Leslie Ramulek ora minggu. lek ora olahraga kan duwemen. Lek kon lungguh karo ndomblong, ngowang-ngowang kan demen. Mulane ki mau sengaja dina Senin tak jak olahraga. Sakjane wis poso ya Mbah Limo. Oh, poso. Mesakne Bene ora apa-apa bene. Bane sapa? Menengae bene. Lah ya bane sapa? Bane dhewe. Oh, ban Mbah ki enek bane sikile. Oh ngono, enek bane kek terus lek mlaku piye? Brung ngono. Di Lah. Poso. Aja guyu, engko posone entek apa kowe nek poso kan ora sahur to, Mas. Enggak. Kowe sahur. Enggak demen sahur nek puasa. Poso. Pangan Apa? Merah. Kok pangan ya kuwi, Ya Allah. Ki apa lek mangan? Lah ya iki slutak apa-apa momplok. Ayo ndang olahraga. Kok tangane. Ini. Nah, Mbah Ki koclok. Wis tuwa keplok-keplok. Jadi wong iki kudu semangat. Kowe lek kon obah kon olahraga iki mesti nganu alasan nek kowe cah sekolah bolos. Nakal itu. Sapa sing nakal? Isbel. Isbel apa isbol? Isbel. Wong ora oleh ngono, Bel, kudu semangat. Kowe lek pengen mari ora? Pengen mari Pengen ngomong anak putu ora? Pengen. So, lek putumu metu kowe wae ngomong malah ndak iso ngomong malah kowe dimong putumu malah sing semangat. Dilane kok karo putu. Apane sing dilane? Ben bisa. Nyapa? Dilane putu lho. Ya putune, atung, Mbak Uti lho, omong aku, maksudnya ngomong aku, omong aku nih, yuk maglubuk. Piye kok ya? Lha ya piye lho kowe mulane kowe kudu semangat mari, semangat sembuh. Ndang lho kok meneng ae. Omongku nek kok. Yo karo obah. Kok meneng ae. Ndang. Tangane tok ngene lho, sikile karo dijunjung sitok. Dijunjung sitok. Lah ngono kaya kirek ngono. Kenapa ya? Kirek ngono nek nguyuh sikile mesti dijunjung sitok ya. Mbok gak ngerti. Lah ya, nyapa? Kok ora dijunjung loro pisan ngono. Kira geblak langsung. Geblak kaya kursi geblak. Iki bareng loro geblak iki ya. Yo ora malah lucu kaya akrobat kok. Wong ki yo ngono. Dingi aku cetok nganu, sapa ki cetok kancaku. Nganu kok yan, bojomu piye Isbel ngono wis iso apa ngono, iso brangkang aku ngono. Maksudnya lek ditakoni yo, lho biasane wong takok iso apa nen kaya cah cilik ngono kae iso apa, iso brangkang. Ya wis iso nyapa-nyapa ngono. Iso madang, mangan karo bengok-bengok. Kok bengok-bengok piye? Lha bojoku ngono kuwi kok luwe bengok, wareg bengok, kudu brol ya bengok. Oke sing kertakne kowe kuwi. Tak kira les 40 wis. Enggak kuwi ya. Kene lah ngopeni tenanan kok 40. Urung lah. Wis gelem 40. Mo. Blas mo. Kowe poso lekas oleh pirang jam le kaya wong ora duwe daya ngono. Apa mokel? Enggak. Rasa poso. Enggak. Kuwi nak sarapan. Sarapan apa enggak ini? Tenan, tak tukokne jalo apa wis? Enak. Oh. Itu aku enggak poso ngono. Ora nek kowe ora poso ya ora tak tawani lho. Ya sing semangat ojo. Kaya turun yang
Sore nyeluk es. Oh, es ro. Ya engko tak kene es sing gudi ya. Es ngono ya. Lho, ame njaluk es. Es tenan pangan enak kok. Lho. Lah iya, oh es disambung dipangan enak ngono. Iya tak kene tulisan es dipangan enak ngono to. Es apa? Sembarang. Es sembarang ku rene. Ya engko tak tukane es sembarang. Es sembarang ki isine ya apa wi godhong randu dirajang, godhong sembuhan dirajang, terus degan iki kulite sepete dirajang. Kuwi es sembarang. Es sing enak. Kabeh enak. Kuwi gak enak. Lho, omong apa? Kabeh es ki enak. Es enak ya enak lah. Lho, lah iya kabeh ki enak. Terus kalau apa ya? Apa ya? Es buah. Ya ya es buah ya buah apa? Buah apa? Ini tuh kan apa sih? Omong karo kowe iku lek omong kudu BAB niku njojol ning dalan. Omong au. Buah nongko. Buah naga. Nangka. Nangka sing dipangan apane? Ya ampun. Nangka sing dipangan apane? Lah, ya ta wis kembes nah. Nangka sing dipangan apane? Ora buah nongko. Lho, Jeruk ae. ya jeruk sing dipangan apane? Jeruk sing dipangan apane? Buah. Kowe guyu apa nangis to? Buah jeruk ae kok enak kok. Ora enak. Jeruke sapa? Jeruk lek tuku no. Lah iya jeruke sapa? Ning pasar. Pasar ndi? Pakel. Pakel, pring glundung. Ampun, apa lah yang salah. Ngomong karo sliramu mesti salah lho kowe lek nyauri kaya ora tenanan. Lah kowe wong ngomong lho, lek mau ngomong kaya wong arepe kudu BAB ngene. Salah-salah bruwot ngono. Dang apa? Buah. Abahmu kotak-kotak lho. Bingung ngono lah langsung kotak. Buah jeruk kok. Iya, buah jeruk. Ora apa-apa terus karo apa neh? Ya wis lah. Jeruke bakule gudi. Enggak. Nah, iya, bakal jeruke gudi. Malah guyu. Mbak, tak takoni kowe lek ndelok bal-balan, sing konteni apane? Kowe ndelok bal-bal. Wah, gule. Wah, ya gule lek ndelok lek tuku gule ning endi? Apa? Ndelok bal-balan sing konteni gule. Gulene ora dodol wonge becek. Ngene apaan aku? Saiki ngene, ya. Kowe gule. Terus kowe arep mlaku dalane banyu tok jembrep. Nengko lek kowe mlaku kepleset. Nah, kowe ngenteni apa? Amrih kowe iso liwat ora kepleset. Gek banyu tok. Ngenteni apa? Bener. Kowe lek udan, wong ora udan gek kuwi banyu tok. Ngenteni apa? Oh, disate. Ngenteni sate. Bakul sate urung dodol. Ayo. Ngenteni apa? Jaremu ngenteni sate, bakul sate urung dodol kok. Enggak gitu. Enggak gitu pengen. Sliramu iki jan yo ngono kuwi kok. Ndasku mumet ngrasakne sliramu bel. Wis jan lara manja yo kuwi. Kuwi umume wong lara iki ya pengen mari, pengen ndang sehat. Lah lek dirimu ora kok mak wet amrih awet kok ben yo peni. Njaluk apa-apa kok kae. Lara diwet-wet. Ya lek dhuwit diwet-wet, rasan lara diwet-wet kancane nu senep.